Isi laptop iki ya apa ya carane iki ya. Loh, oh iya jarine cak mene yo kudu di upgrade rame. Oh kudu ini deh. Few inches later. Oh mari bapak ini. A few moments later. Kok berdoa iki apa ya iki. Oh tak telepon cak meneh. Halo cak, kamu apa cak? Ngene lho apa? Aku kan ngomong nek kepingin laptop lebih kenceng iku kongkon nambah RAM. Ya wis tak tambah RAM sak ganti tulisannya RAM papat. Tapi ya cek gak iso Loh, yo gak ngono cak, waduh. Lah maksudku ya upgrade tenang toko laptop ono. Rame gede no lah nek ngono ya padha ae ngono pancene gak nyimak ngono iku pancene. Loh, oh salah cak, pancene kucluk kon iku. Sepurane cak, tak keganti tulisannya tok dadakno nang di-upgrade nang toko komputer. Oh sepurane cak ya. Duh, salah.